Sabaraning menungsa niku wonten watese, sing jeneng Kulon Wragawa duwe wates kok kesabaraning menungsa ora duwe wates. Ngoten. Kula niku wonten watese, nek kula wis entek kesabaran kula nggih nuwun pangapunten nek pancen kula wani kalih panjenengan. Nek kula wani karo aku ya ngadi jejeg. Ayo, aja ndeplok nang isor. Nek wani karo Baladewa, ungalno dadamu. Piye, Tru? Asa karepmu. Iki piye iki kok aja sak karepmu. Engko nek geger tandangi wong loro ya, emoh. Telek. Ora sembodo karo le mangkat mau le ana apa-apa tanggung wong loro, ana apa-apa lah tanggunge dhewe. Ana minggat mulai ana. Cah jireh ora. Sampeyan muni pripun? Nek pancen wani karo aku ayo ngadeg cecek padha karo aku. Oke, ming ngadege kok angel, Mas. Anggepe kaya kula niki wedi karo sampeyan. Wah, bagus, bagus. Ngece nek iki. Wis ngerti Bagong rupane kaya nek duneke bagus. Kowe wani padha sekecap karo Baladewa. Wani malangkrek ngarepe Baladewa. Tegese kowe wani karo Baladewa. Mestine wis tak waneni wong sampeyan yo ngeyel kok. Sampeyan niku kok kaya sak penake dhewe karo wong cilik kok sak gebyau ya sak penake dhewe. Oh alah. Dumek kula ming kawula cilik duneke wong kere, wong gedibal, wong melarat. Mbok sadar sinuwun. Mekutha sandangan sing apik sing mangagem niku sok nek ngadep sing gawe urip niku ora kanggo. Di mata Tuhan kita itu sama-sama manusia. Neng mergo sampean kedenuan. Ora ngawur lho le omongan. Iki neng negara utawa neng kraton. Aku iki wis tuwa dadak tok weling terus. Wis ngerti empan papane, ya syukur. Ponokawan Bagong padha arja sak praptanira Ponokawan tansah pinayunganing kawidadan ing sambikala sawanipun ingkang abdipun Bagong ngersanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandha pepada paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Puntadewa. Iya ya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan sinuwun Ponokawan Petruk padha harja pangestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk iya ya Petruk ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana nuli kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan Ponokawan Bagong padha harja pangestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya, Bagong ndak tampa. Pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawula mindadosaken jimat paripe. Petruk Kanung Bolong padha harja sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Ya, Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawula mindadosaken jimat paripe. Ponokawan Bagong padha harja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Ya tak tampa. Pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Biasane kowe karo Sinuwun Mandura iki gelut sik. Iki kok ora. Ya ora kabeh ngono, Tru. Nganggo diselani. Lah iya. Petruk. Nun, slamet tekamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa. Bagong padha harja sapraptamu. Ndara Werkudara wilujeng bekti kula katur nggih, Den. Ya, tak tampa. Kowe nek tata caramu, unggah-ungguh tata kramamu kaya ngono kuwi. Ora mantra-mantra wujuding Bagong. Nanging tak sawang kaya ngene. Paribasan nadyan ala nanging katon bagus. Oh, ngece. Kok ngece piye? Wong genah kaya ngene kok disawang katon bagus iki nyawang nggo sedotan es wae piye? Ya kowe iki dialem kaya mergo tata kramamu sing kaya ngono kuwi dialem wong iki mula ketok to, Gong. Ndara Werkudara ing ngalembana karo kowe. Nadyanala rupane nek tata kramane ganep unggah-ungguhe ya kecekel, kuwi wong padha ngurmati. Wis sandangane ora mingsra, lethek, ora nganggo tata krama, njaluki rokok, wah. Kuwi jenengane wong ora bakal diajeni wis tenan ndi-ndi iki. Aku arep
Saiki arep mulai ngono kuwi kok, Tru. Ngono kuwi piye? Arep mulai njaluki udut. Wo. Diajeni yo. Malah aku ki nek diajeni malah kisruh pikir aku. Lah iya, wis kebacut dadi wong bebas. Kono kawan Petro Padharjo sapraptamu. Wilujeng den bekti kula nggih, Ndara. Iya tak tampa. Pono kawan Bagong Padharjo sapraptamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya ya Bagong tak tampa pangestu tampanono. Pono kawan Petro wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa dene jeneng kira sowan ana ing ngarsaning ingsun yen to pancen duwe wigati mara gage matur marang panjenenganing ingsun Pono kawan apa saka karepmu dhewe apa dinuta dening bapakmu Semar. Ha nika ngaten. Sawane kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu Semar utusan nglawan sira. Nggih. Sababe apa kok utusan nglawan atmajane? Nuwun sewu. Sampun wonten setunggal candra nika bapak nika kaya wong masuk angin ning boten lara, kaya wong pikirane kebak ning jane bapak niku nuwun sewu sing dipikir niku ya apa? Iya. Begogok enten ngajeng omah mboten purun napa-napa ming meneng mawon. Nek bengi ya ora gelem mlebu omah, ming kemul sarung tetep begogok teng ngarep griyane bapak. Monggo-monggo pendak dicaosi unjukan mboten diunjuk, caosi daharan mboten dipun dahar. Iya Pono kawan, nggih. Lah kahanan ingkang konten kaya ngomong niku ndadekake kuwatir kula gareng kalih Bagong. Tumuli kula sowan ngersanipun Bapak. Pak jane eneng apa to, Pak? Nek bapak kuwi duwe pepinginan, bapak kuwi duwe kekarepan, mbok ngendika karo anak-anak. Mergo anak-anak iki rumangsane mbiyen isih cilik dikuluwentah karo bapak, mula saiki gandeng anak-anake wedo mentas, kuwi duwe kewajiban ngomong karo wong tuwa, nuruti apa kekarepaning wong tuwa. Barang kula matur kaya ngoten niku bapak niku terus gelem dehem. Terus gelem ngendika. Ngendikane bapakmu kepiye? Ngene le, jane aku ki meneng bae iki ora kok mikir kahananku dhewe ora. Aku duwe penjaluk apa-apa, duwe pengenan apa-apa ku ya ora. Wong nyatane aku ki ya wis tuwa. Arep ngopo to wong tuwa kuwi? Ning ngerti ya, bapakmu ki duwe kewajiban dadi pamomong tumraping para pepundhenmu Pandhawa. Bapakmu iki tukang ngomong pepundhenmu Pandhawa. Negara Ngamarta kuwi biyen negara sing kondhang kawenang-menang. Negara ingkang kondhang panjang punjung pasir wukir lo jinawi gemah ripakarta tata raharja. Ning pirang-pirang taun niki kok negara Ngamarta iki ora kaya adat sabene. Negara Ngamarta kuwi wis beda kaya biyen. Papan-papan sing maune tentrem, papan-papan sing maune guyub rukun saiki sawangen. Ngendi-endi dalan padha bendak sirah, ngendi-endi padha regejegan, ngendi-endi padha gelut ming perkara bab sing sepele. Mongko papan-papan panembah ora padha diparani, sing dipaparani papan-papan maksiat. Tak anggap yen to kawula sak negara Ngamarta kuwi wis padha krisis moral. Krisis moral, nggih. Kuwi apa, Petro? Oh iya lali aku. Biasane aku ki omong karo piyai-piyai terpelajar. Lah iki nalindra, mongko nalindra wayang, ayo krisis moral ora ngerti. Krisis kemanusiaan. Kuwi apa? Manusiane krisis. Iya. Piye ya le jelaske, Gong? Kono terserah. Wis pokoke kawula negari Ngamarta niki sakniki lagi ora iso didandani, nggugu karepe dhewe, ngudel bingung numbuk bentus. Apa sing dilakoni dianggep bener. Mongko ora gagas bener kuwi enten pirang-pirang, bener sejak benere dhewe, benering bebrayan lan bener sejati. Cobi wonten pundi-pundi papan negari Ngamarta menika mung perkara bab ingkang sepele wekasan dadi gawe. Mung perkara bab sing waune iso dirembuk sarana bedamen, nyatane dadi regejegan dadi peperangan. Niku negari Ngamarta. Lah, Ngamarta sing kaya ngene iki nek ora tak dandani, Truk, iki negara kuwi bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aku diniat bangun kayangan. Lah kula kaget. Kena ngopo kaget? Lah nggih to. Om bapak niku wong sekeng, wong ora duwe, bapak niku wong melarat, bapak niku mung nuwun sewu gedibal.
kok arep bangun kayangan iku terus probiyane saking pundi. Saderenge kula matur ngersane bapak wis paring dawuh. Sik, kowe aja kaget. Aku bangun kayangan iki ora kok bangun papan sing magrong-magrong, papan sing dumadi saka jamrut hergeni, saka mas mutiara ora. Bangun kayangan ki ming saloka utawa salokaning tembung. Tegese negara Ngamarta ki arep tak bangun kayangan. Kayangan ki papan sing kebak kanikmatan, kebak karukunan, ora ana rasa diya diniya, ora ana rasa sing ora kepenak, anane ming sarwa kepenak. Mula aku pengen negara Ngamarta iki kawulane uripe mbane ana ing kayangan. Ngoten niku. Iya Petro, nggih. Lah terus kersamu piye Pak? Kula matur ngoten, terus Bapak ngendika. Ning aku njaluk kowe karo Bagong tak kongkon ning negara Ngamarta. Merga sing dadi makutaning bangsa Ngamarta kuwi Sinuwun Prabu Darmakusuma sak kadang-kadian Pandhawa 5 cacahe. Mula aku nyuwun Pandhawa 5 cacahe rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Mergane apa? Pandhawa tak jak nyaketi gumregahing para kawula. Pandhawa tak jak nyaketi gumreguting para kawula nggone padha bangun negara. Merga apa, Tru? Kawula ora butuh diwenehi brana picis. Kawula ora butuh diwenehi bondo donya. Ning kawula ki butuh dicedhaki rasane dening pengarepe, dicedhaki atine, dikaruhke rasane dening pengarepe. Nek pengarep-pengarep kaya para Pandhawa niku remen ngaruhke kahananing para kawula, kawula niku bakal percaya kalian para Pandhawa wekasan gumregut gumregah bangun negara, negari Ngamarta mujudake negari ingkang adil makmur warata tias bagya mulya. Dados sowan kula mriki menika namung badhe mboyo ngepunden kula Pandhawa gangsal cacahipun pados rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Cekap semanten atur kula mbok menawi wonten klenta-klentuning atur nyuwun gunging samudra pangaksami. Cekap semanten akhire ngatur kula wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya Petro, nggih. Wis Gong, kowe kok kaya ora aktif to? Mengko dhewe tengkas. Apa urung-urung kok kon aktif? Ampun sae rung tuku kok aktif. Maksude kowe kuwi lho ora kok HP-mu ya ora, HP duwe pertamae glelenge ra jamak-jamak. Sapa-sapa difoto, sapa-sapa dijak selfie. Marah dadi. Ha iya. Mengkari ngenteni dawuh Sinuwun Prabu Darmakusuma. Heeh. Mengkari ngenteni dawuh Sinuwun Prabu kersa lenggah eneng Karang Kadempel apa ora? Petro dalem. Pandhawa kuwi ora mung ngaku ijen. Oh nggih. Nanging 5 cacahe. Werkudara, Janaka kelawan kembar. Oh mestinipun ngaten. Aku tak taren karo adi-adiku dhisik ya Petro. Kula semanggaken Sinuwun, malah langkung prayogi. Werkudara, oh. Piye Dimas miturut penemuning Si Adi? Rasa dadak nganggo mbok tarik. Apa sing dadi gegayuhane Semar kuwi luhur. Ayo mangkat merono bareng Pandhawa 5 mundi pustaka jamus 5 sada. Petro, nun. Omongo karo bapakmu. Yen pancen butuhke Prabeya, yen pancen butuhke dana, aja metu saka bapakmu ning metu saka Ndadipati. Kurasen aku ora bakal wol. Petro kandhara bapakmu nggone bangun kayangan yen perlu Prabeya saka Janaka Madukara ya ora bakal kurang. Petro kantong bolong kandha karo bapakmu. Yen Ndadipati Madukara isih kurang, mengko kasatriyanku digadhekke dhisik ya ora apa-apa. Kanggo kecukupaning bapakmu Petro. Alhamdulillah. Gong, poin Gong. Lumayan. Aku arep daftarke dadi bendahara lho. Bendaharane sapa? Bendaharane Semar. Oh, ngono ya. Heeh. Lah Semar nek nyekel dit grusah-grusu kowe. Nek ra aku sing nyekel wis ora bakal teriasolasasi, Tru. Nek samangane rasa sok aneh-aneh. Ora bakal tersalurkan ning nggon pembangunan kayangan, malah ming remuk ora karu-karuan. Nggih, matur sembah nuwun sinuwun. Malah samangke daya-daya dinten mangke monggo kula dherekaken tinggal budal wonten ing Karang Kadempel Sinuwun Prabu Darmakusuma Panakawan Petro wonten dawuh
satemene bingung penggali ingsun sebabipun sadurunge kowe prapta iki mau Koko Prabu uga kepareng rawuh uga mbutuhake pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Oh ngaten iya kangge napa? Kanggo tumbal wadaling negara Ndarawati awit negara Ndarawati ketaman pegebluk. Lho Ndarawati ketaman pegebluk? Iya Panakawan Petra. Mula sing gedhe pangapuramu aku durung bisa mutusi krana Koko Prabu isih kepareng lenggah ning Praja Ngamarta uga ngantu-antu kelawan apa kang dadi aturku munggo babakan pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada Petra. Oh wis Gong nol besar piye maksude awak dhewe bali kukut iki kok kukut le sowan mrene kalah dhisik karo Sinun Prabu Ndarawati sebabe Sinun Prabu Ndarawati ya mbutuhke pustaka Jamus kelima sada lho kanggo ngapa Ndarawati ke Taman Pegebluk. Ndarawati ke Taman Pegebluk? Heeh. Terus isane Waluya Nirmala Temah Jati, Jati Temah Mulya nek Ndarawati ditumbali pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Monggo le rawuh dhisik Sinuwun Ndarawati tinimbane awake dhewe. Ngamarta iki peraturane iki antri kok, Gok. Sing dhisik ya didhisikke, sing keri ya dikerekke. Mula kowe karo aku wis ora bakal iso ngukup. Wis kalah star karo Sinuwun Ndarawati. Yo le mulih yo. Sik. Kok sik piye? Kowe terus piye kowe? Aku ora iso matur apa-apa, wis entek pikiranku. Sinuwun Prabu Darmakusuma paring dawuh Petra, kowe kalah dhisik karo Sinuwun Prabu Ndarawati. Uga mbutuhke pustaka Jamus kelima sada. Mula sing gedhe pangapuramu ya Petra mudhar, wis ora iso piye-piye. Mulih seneni bapak. Kowe duwe ide ora, Gong? Hah? Kowe duwe ide ora? Duwe nang ideku ki engko kisra. Piye wani ora? Kaya aja iki ning raton. Nek kowe ora wani ya mulih. Nek kowe wani aku tak maju pindah. Lemu tengok kono, kowe nang mburi kene aku tak matur. Ning kira-kira engko piye? Kedadiane piye? Ya ketoke kedadiane geger. Wong aku ki wong ngawur soalé truk. Ning ngawurku landasane siji lho. Apa bener meng kowe tok? Nek landasanku ora bener aku wegah kon gegeran ki mah. Nek landasanku bener, wo lah mbok bumi walik watu tak lakoni. Ya coba saiki kowe maju kene, aku tak ganti ning mburi. Heeh. Ngene. Ya, wah. Ngati-ati lho, Le. Wis tenang wae, wis tak pikir apa kae. Kowe pokoke ngasuh tengok kono. Heeh. Midhangetke pidatoku. Oh iya. Ora kaya kowe tledhak-tledhok ning ngrampungi karya. Panakawan Bagong arep matur apa? Lho namung dados wakilipun Petra kok Sinuwun. Iya. Kula ajeng nyuwun prisa. Sinuwun Ndarawati rawuh mriki wau ajeng napa? Nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada. Kagem dinggo tumbal negara Ndarawati. Sebabe Ndarawati kenging napa? Kena pagebluk. Stop. Cekap semanten mawon kula tak mangsuli nggih. Iya Bagong wangsulana. Siji. Panjenengan percaya Ndarawati ke Taman Pegebluk? Mesine percaya Koko Prabu kuwi kadangku sepuh. Arepa kadang tuwa iki nuwun sewu. Isa lho ngapusi. Dasarmu apa kok kowe wan matur kaya mengkono? Ngaten, dasar kula mang penggalih. Bener apa ora? Pegebluk utawi winastan welaking Jawata menika adalah wah kok aja nganggo adalah barang. Ayo aku sok nganu ya. Nun sewu nggih, basa kula campur-campur sing penting cetha ditampa. Iya ora apa-apa. Nika mujudaken paukumanipun para dewa ingkang tumanduk dhateng titahipun. Paukumanipun Gusti ingkang diparingke titahe. Apa ta sebabe kok ke Taman Pegebluk? Merga wewengkon kono menungsane wis ora iso didandani. Kon manembah ya ora gelem, kon tumindak apik ya ora gelem, anane mung tumindak ala, anane mung tumindak jahat. Niku Gusti mesti paring hukuman kagem wewengkon mriku, saengga wewengkon mriku dipun sebat ke Taman Pegebluk.
Iya bener. Nggih. Terus saniki sampean kula aturi menggalih. Jagat niki negara pundi sing ratune jahat? Prabu Dasamuka nika arep ampuh dikaya ngapa ning ludes keles tanpa sisa mungsuh Prabu Ramawijaya. Niku tegese Prabu Ramawijaya niku dadi utusane ngadil menehi hukuman kagem Prabu Dasamuka sak wadya balane sak rakyate. Iya. Ngastina niku sing dadi ratu Prabu Duryudana. Niku ratu jahat, Kurawa niku angkara murka. Niku ora ketaman pegebluk, ayem-ayem mawon, tentrem-tentrem mawon. Terus saniki panjenengan penggalih. Ndarawati apa bedane karo Ngastina? Bedane apa, Bagong? Weh, lha iki piye to iki kok takon terus? Aku asline cerdas ming sok gaya ta, Tru? Ah iya. Bedane Ndarawati kali Ngastina. Nek Ngastina niku ratune jahat sing kudune entuk pagebluk, nek Ndarawati niku ratune ratu sing dititisi dewa. Teng jagat menika sing ngagem asma Sri Bathara menika mung loro. Siji Sri Bathara Bagong. Mantil jasmu. Sri Bathara Ramawijaya, angka loro Sri Bathara Kresna. Nggih. Niku ratu sing ketitisan Sang Hyang Bathara Wisnu. Lah, sapa ta Wisnu? Wisnu niku dewa ingkang tukang nentremke jagat, dewa sing duwe kewajiban memayu ayuning jagat. Niku Bathara Wisnu. Nah, pertanyaannya iki nek ora ngene iki ra jelas ya, Tru. Ah iya. Ora apa-apa. Ngastina sing dadi ratu-ratu jahat ora ketaman pegebluk kok Ndarawati sing dititisi Sang Hyang Bathara Wisnu kok negarane ketaman pegebluk. Niku perlu dicek dulu. Sampun ngantos sampean kelintu. Ah saklajengipun Pustaka Jamus Klimasada niku panggesanganipun para Pandhawa. Pustaka Jamus Klimasada menika panguripane para Pandhawa. Ora kok Pandhawa tok. Ning rakyat Ngamarta niku ya padha gumantung karo Pustaka Jamus Klimasada. Pustaka Jamus Klimasada ajeng diparingi sira Prabu Ndarawati ming dienggo tumbal. Mongko dienggo tumbal niku apik-apike ming dipendhem. Nek dipendhem niku ora iso bali. Nek ra iso bali, Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada. Nek Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa arep gawe kapitunaning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nggih mboten? Iya Bagong. Nah, mulai dipenggalih. Ampun grusah-grusu. Terus saniki Semar. Semar niku mbutuhke Pustaka Jamus Klimasada bareng kalian para Pandhawa. Berarti Pandhawa mboten pisah kalian Pustaka Jamus Klimasada. Omongan sing cirik-cirik kula omongke menika garis bawahi benang merahipun inggih menika Ratu Ndarawati. Nuwun sewu, sing ratu ketitisan dewa kok negarane ketaman pegebluk niku menimbulkan sawijining sasawenge no. Sabar. Aku ki arep Indonesia apa Jawa? Jawa wayang kok Indonesia. Mujudaken nuwuhaken satunggiling pitakonan. Apa bener Ndarawati ketaman pegebluk? Angka loro sing perlu dipun garis ngandhapi. Wih, garis ngandhapi. Garis bawah iki nek basa Jawa garis ngandhapi to. Oh iya. Sing perlu dipun garis ngandhapi nuwun sewu lho. Nuwun sewu niki mboten ngarani. Ya nek niki Kresna tenan. Nek dudu wis kebacut maringke Pustaka Jamus Klimasada, wis kebacut maringake pustaka percaya karo Suwun Prabu Ndarawati jebule dudu Kresna tenan. Lah, panjalmaning mungsuh sing mung kepengin gawe kapitunaning para Pandhawa, Pandhawa ora ngerti. Pustaka Jamus Klimasada ilang, Pandhawa ora ndek kekuatan. Lah, wong sing ora seneng karo Pandhawa arep gawe kapitunaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti. Ayo. Piye? Piye kok meneng wae? Iki karo ratu kok njur piye kok meneng wae ora?
Pripun? Cocok mboten omongan kula. Kula niku waton gelem omong, gelem matur, ning kula anggere duwe waton. Nek ora duwe waton ya kula ora bakal gelem matur, ngoten. Nek niki panjalmaning mungsuh, pustaka wis kebaca digawa, lek arep goleki nendi, lek arep ngelarah nendi. Ngrekoso. Ngrekoso. Wis. Kurawa krungu, Pandhawa kelangan pustaka Jamus Klimasata. Kurawa tumindak elek, Pandhawa kesia-sia. Kasangsaning Pandhawa ngembet kawula sak negara Ngamarta. Kawula uripe wis ora tentrem, digawe bubrah merga sampeyan nuwun sewu kirang lantip panggraitane, kirang cetha paningale, nyawang dhateng sinten kemawon sinuwun. Manus maring jajaran atus kertaning bawana iblis lanate. Bagong. Bagong. Kono tru rampungi. Lho kok rampungi piye ta kowe iki? Kowe kuwi sing ngomong oke-oke kok rampungi. Nesu e wonge. Ha nesu kowe ngelokke ngawur kok. Kowe ngarani Sindrawati barang palsu ya anggapmu apa? Wis kono tandangi. Kowe piye? Lho aku ora ngomong apa-apa kok. Wegah aku nek tok duwaya ngono kuwi. Cah jireh ora. Oke, kamu duduk situ. Iya. Tak wangsulane. Ngene nek kok gelut kowe ya, Tru? Us. Nek gelut kok aku ora. Aku cilik ya kalah musuh iki. Cilik kae arep nek gelem menang ya iso menang. Bagong. Ana kawan Bagong. Wonten dawuh, mboten saseru-seru. Kula dereng budhek kok. Aku ngerti yen kowe durung budhek. Ning nggonku bengok sore iki mergo aku nesu karo kowe. Wah, lah ngerti kula. Wong pasuryane abrit kaya ngoten. Kowe mau muni piye? Kowe muni piye? Kowe mbalenono rembugmu. Waduh, lali wong mboten kula catet kok ya. Masa wong ngomong kon baleni saka awal ya wis ra kelingan mbok pinter kaya ngapa iki. Wis ora kelingan. So sampean kula ajeng nyuwun pirsa sampean kok getak-getak niku wonten apa? Enten apa? Masalahe apa? Yen ora kleru kowe mau keri dhewe muni yen kowe ngarani Yayi Prabu Ndrawati iki panjalmaning mungsuh. Yayi Prabu Ndrawati iki panjalmaning mungsuh ingkang bakal nglembut pustaka Jamus Minang Jimat Klimasata. Ya ora? Ayo muni yo. Muni iya apa ora? Heeh. Pripun? Anggepmu apa? Anggepmu apa kowe ngarani Yayi Prabu Ndrawati iki panjalmaning mungsuh? Anggepmu apa? Kowe ra ngilo karo derajatmu, kowe iki mung batur. Kok ngarani Yayi Prabu Ndrawati iki panjalmaning mungsuh? Sik ta. Nuwun sewu kula arep takon sing jejuluk Prabu Kresna niya sinten? Yayi Prabu Ndrawati. Sing tak arani palsu, Yayi Prabu Ndrawati. Sing tak arani kowe ora duka kok sampean wong liya nesu-nesu iki ngapa? Ngapa kula tak takon? Yayi Prabu Ndrawati ki adhiku. Kuwi kadangku Taruna, wis ngerti. Terus karep sampean piye? Aku ora trima. Tantrimaning Baladewa kowe kudu nampa panghukuman. Belum, ora luput kok dihukum. Cangkemmu sing luput. Iki pancen cangkem elek kok iku. Gong kowe iki pola gawemu iki marai nesu lho kowe. Kowe mbok ora konyol kaya ngono kuwi lho. Truk cangkeme. Patohnya lho kowe. Nang sekolahan kok omongane saru. Konyol. Oh. Tak kira lambene Bagong ora. Terus nek sampeyan ajeng duka sampeyan ajeng napa? Aku ora nrimake. Kowe bali, kowe minggat. Kowe aja pisan-pisan ngayonake pustaka Jamus Minang Jimat Klimasata. Nuwun sewu sinuwun. Sampeyan ya daya, kula ya daya. Sesama daya niku dilarang mendahului. Sesama daya niku dilarang unek-unek wong sampean ya mung entuk wedang segelas, kula ya mung entuk wedang segelas. Lah kok sampean nesu-nesu sak penake dhewe niku nuwun sewu. Kula salah napa? Kula kleru napa? Sing kula unekke Sunan Prabu Ndrawati kok sampean dadi murka kaya ngoten. Murka wae. Mergo kowe wani kurang ajar Yayi Prabu Ndrawati. Mergo kowe wani kurang ajar Yayi Prabu Ndrawati. Iblis kowe kere kok. Cangkemmu drangap-drangap kaya bedet suwun bobat tegalan. Ndrawili kaya grojokan. Kowe wani nges marang Prabu Ndrawati kanggemu apa?
Kowe ora ngilo karo gecokmu, kowe iki ming batur, kowe ming Ponokawan, kowe iki ming kere. Wis ngerti. Kan biyen aku kere, terus arep ngopo? Lho, malah ora basa. Sampeyan suwe-suwe iso mangkelke kok. Ora basa karo sampeyan aku ora kualat wong tuwa Bagong bangane Baladewa. Lho, nek ngono kowe wani karo Baladewa? Mboten ajeng wani. Lah kowe wani sekecap padha sekecap. Kowe wani wangsulan karo Baladewa padha karo kowe wani karo Baladewa. Mboten sinuwun tiyang agung kula mboten wantun kaliyan panjenengan. Ning nek panjenengan niku ngunekke kula kaya ngoten niku sabaraning menungsa niku wonten watese. Sing jeneng kula Wragawa duwe wates kok kesabaraning menungsa ora duwe wates. Ngoten. Kula niku wonten watese, nek kula wis entek kesabaran kula nggih nuwun pangapunten nek pancen kula wani kalih panjenengan. Nek kowe wani karo aku ya ngadi jejeg. Ayo, aja ndeplok nang isor. Nek wani karo Baladewa, ungalno dadamu. Piye, Tru? Sakarepmu. Iki piye iki kok yo sakarepmu? Ngono nek geger tandangi wong loro ya, emoh. Telek. Ora sembodo karo le mangkat mau le ana apa-apa tanggung wong loro, ana apa-apa tanggunge dhewe. Ana minggat mulai ana. Cah jireh ora. Sampeyan muni pripun? Nek pancen wani karo aku ayo ngadeg jejeg padha karo aku. Oke, ming ngadege kok angel, Mas. Anggepe kaya kula niki wedi karo sampeyan. Wah, bagus. Weh, ngece nek iki. Wis ngerti Bagong rupane kaya nek duneke bagus. Kowe wani padha sekecap karo Baladewa. Wani malangkrek ngarepe Baladewa. Tegese kowe wani karo Baladewa. Mestine wis tak waneni wong sampeyan yo ngeyel kok. Sampeyan niku kok kaya sak penake dhewe karo wong cilik kok sak gebyau ya sak penake dhewe. Oh alah. Dumek kula ming kawula cilik dunekke wong kere, wong gedibal, wong melarat. Mbok sadar sinuwun. Mekutha sandangan sing apik sing mangagem niku sok nek ngadep sing gawe urip niku ora kanggo. Di mata Tuhan kita itu sama-sama manusia. Neng mergo sampean kedenuan derajat pangkat neng donya niki dibedake antaraning piyayi karo kere. Neng nek piyayine ora iso nglungguhke karo kerene, nuwun sewu, kere ora wedi karo piyayi. Lho nek ngono kowe wani karo aku. Iki nang kene iki. Suwijining piyayi sing ora tau iso dielekke iki ya ngene iki, dielekke malah ngono kowe wani karo aku. Mbok aja ngono to sinuwun sampean ki sadar. Sampean ki eling. Ngono, sampean ki niku mbiyen jaman arep nyalon dadi Prabu Baladewa mbiyen mbok ya eling teko nang nggon aku ngekeki dit 155 tahun niku njur gablek kegaglakan apa kula tak takon. Bagong iki kowe kudu nyoblos aku. Aku golekno wong 40. Petro aku golekno wong 55. Semar aku golekno wong 45. Kaya ngono kok sampean ra kelingan. Saniki barang lenggah dampar negara Mandura gedangkrang sila tumpang. Sampean karo wong-wong sing ndadekke sampean sia-sia. Aja dianggep ming rakyat cilik. Ning kula ngedukke sampean ora nganti 3 kedheping netra. Wah sogok gogrok saka kursi sampean. Muni ae saiki. Suwe-suwe dinengke kok arep wani. Ngerti Bagong wetenge lara ket sore mau kok malah gawe masalah. Aku nek nesu ngene iki ora ngerti lara, ora nganti wong anggere ana panganan mari. Kok nekat anggere panganan kok mari. Rumangsane ora anggepe sak penake dhewe. Wis saiki tak takon karo kowe. Kapan kowe omong nyata? Kapan? Bagong, yo nek kowe milih aku kene pojokan tak kei cakruk. WC umum kene iki tak ganti nganggo kloset. Sprene isih mancek watu. Nyok kena banyu nyok ora, nyok kena banyu nyok ora. Manut ombake. Ora terrealisasi babar blas. Manusia macam apa kan? Wah, aku malah suwe-suwe teratapan gong. Arep dadi apa kowe engko nek omonganmu kaya ngono kuwi. Nyo. Satu seneng ngegrab minggat kono. Lho kok digawe dit kon ngegrab.
Kowe iki ngisru-ngisru ya, Tru. Aku wis menteng-menteng wani tenan, malah kowe sing jireh, kowe sing wedi, rasa nyangkem meneng. Iya. Nek nganti dadi perang piye? Nek dadi perang piye? Lah tandangane. Waduh. Ora usah melu-melu ora apa-apa. Malam ini tanpa Petruk Bagong jalan. Waduh. Ya wis kowe bareng ngono kok glelengmu ra jamak-jamak. Saiki ngene bae. Tinimbangane iku padu ning dalan utawa padu ning negara iki, kowe saiki bali. Bali nanti? Lho, ning omahmu. Bali kondo karo bapakmu. Bali kondo karo bapakmu. Bapakmu kon murungke le mbangun kayangan. Bapakmu kon ngilo karo cengele. Kon ngilo karo gicoke. Semar ki ming gedibal, bapakmu ki ming kere. Bapakmu ki wong ora duwe. Kok arep bangun kayangan ki bapakmu ki gablek apa? Bapakmu ki duwe apa, Bagong? Kondo, kon gagas karo kanane, cecak nguntal cagak, cebol kayu wulan, utung entung lintang, tangan kelakone cepak wurunge. Bong. Bong. Le sadar le. Le. Sinuwun mandura dadak ngrasani bapak. Wingenane ana wong nglirik bapak wis dipecel ndase karo bapak. Le Gong. Sabar Gong. Gong ora malang kerik ngono kuwi, Gong. Gong iki nang negara le, sabar kok ndak kliwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Udus kowe. Tekene ra tekan, Gong. Iya aku sing ora seneng. Aku nesu saking nesune nganti trenyuh. Nganti trenyuh. Edian. Wong semene iki ora niteni karo labuhane bapak. Wong semene iki ora niteni labuhane Semar. Semar sikir dinggo sirah-sirah dinggo sikil, momong Pandhawa, momong Ndarawati, momong Mandura. Ning bareng wis do mukti, do lali karo sing momong unek-unekke Semar wong saking, wong ora duwe. Semar ki wong goblok. Ngapa iki kamu? Saking kesune. Kok sarunge dikebut-kebutke barang. Ben. Aku ki kaya arep nesu ning nesuku caraku piye, Tru? Wis bayangno, mangkel tenan aku. Bala dewa menungsa ora tatanan. Lho Bagong, ayo nang ae. Nek wis nyenggol bapak iki wis beda perkarane. Nek aku tok nyek ora masalah. Nek gandeng kowe wis ngece karo bapak. Sedungo bathuk senyari bumi. Nadana mung sedungo jembaring bathuk. Nadana mung sanyari jembaring bumi. Tatotih pecating nyawa mlabaring ludi. Lho, kowe lah malah menteleng matane. Matamu kowe. Gong kuwi ratu ben ra urusan. Lho kowe wani karo Baladewa sing tak wedeni apamu? Ora minggat. Ayo, saiki tak gawe sayembara perang. Tak gawe sayembara perang. Sapa sing cilik gedeni sangkul kadetane Baladewa menang boyong Pustaka Jamus Jimat Limasada. Piye omongmu mau? Piye le omong mau? Sapa sing cilik gedene sangkul kadetane Baladewa menang boyong Pustaka Jamus Limasada. Lho. Nantang aku kowe. Yo, oke. Nanti bapane wong Bandayuda. Kowe iso nglangkai batange Petruk gawanen Pustaka Jamus Limasada. Halo. Kok dadi batangku? Kok sing mati urung ya ora apa-apa. Lho ora apa-apa. Nek nantangke nglangkai batange dhewe ora batange wong liya. Ku jenenge matekke wong liya ora. Amamu ni piye? Nek iso nglangkai batange Petruk, ameng salah kata. Maksudku badange Bagong las kowe iki senengane nyemelangi ora. Nanti pamane wong neter kadhedean. Nanti pamane wong neter kadhedean. Omonganmu iki nanti papane wong neter kadhedean metu Jawa, ora metu Jawa gretel negara legane ati kowe. Yo!
Ame ngapusi Baladewa kok pira wae. Melayu banter aku ngerangkul cagak terus balik sut. Dhek bablas. Trembelane ya. Kene iki cagake ngendi? Saka guruke. Oh, aduh aku ora. Wong iki nek ndelok wayang iki kene karo jalan, karo mbayangke ngono lho. Mesti seneng tak gawe ngene iki men penonton iki bayangane keadaane ning dalam keraton. Melayu bareng terus aku ngrangkul cagak terus balik ngono nek caci cilik lho. Aku iso mbayangke aku. Piye? Apik ta? Heeh. Nek ora iso mbayangke ya berarti urung apa jenenge durung apa tenanan lho ndelok wayang. Ha terus ki piye? Wis kono tandang ngono. Lho. Lah sing nantang kowe kok, sing nantang aku sing ngopiok kowe. Wah. Aku lino dolanan ning omah senengane ngono. Bagong wonten dawuh yen pancen niat bakal nandingi Koko Prabu kena ngopo kok bali meneh marang Praja Ngamarta. Namung badhe nyuwun pangestu sinuwun Prabu Darmakusuma awit menika badhe wonten peperangan ingkang ageng. Inggih menika sinebut perang Bratawuda. Bratawuda. Nek Pandhawa ngertina ora Bratayuda. Nek aku karo Prabu Baladewa Bratawuda. Oh. Iya Bagong sing hati-hati. Kula ajeng madheg Senopati sinuwun. Iya. Kalungi kembang ora? Madheg Senopati. Karungi kembang ora diwur-wuri kembang ora? Tonya wae. Diwur-wuri kembang. Kaya wong modar. Ala mbok menawa aleman bareng. Kana to. Kowe nang Jawa to? Lah ya bareng aku nang Jawa, aku ya nang Jawa. Aku nek aku temandang dhewe aku moh. Nggih ngoten nggih sinuwun kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit sinuwun. Iya. Kakangmu nesu ya aku. Iya syukur. Nama nesu mboten? Ora. Tak unekke nek palsu ngoten? Ora. Berarti palsu tenan. Ora. Ha ya, ora. Mendelit-mendelit tak culek matamu kowe. Mamen nggih sing Ndara Janaka. Iya ya sing ati-ati Bagong. Aja sakit Ndara Janaka. Nyun pamit nggih Ndara Werkudara. Duh minggat. Ndara Werkudara nyun pamit. Iya sing ati-ati. Ndara Nagaradewa nyun pamit. Iya sing ati-ati Bagong. Iya Bagong sing ati-ati. Sayang aku pulang dulu ya sayang. Nggih. Sing atos-atos ta Mas. Iya. Ora aku sik kowe kok nyeluk Abdi Ngamarta kok sayang iki. Apamu mantan. Kula samba teng gubuk asmara niku kali niki. Wong edan ora. Pareng nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan Petruk. Surtiti ngati-ati duga-duga digawa. Ngelingono lamun Koko Prabu Mandura kuwi isih bendaramu mangke badhe kula pitang kepareng kula nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan. Sinayeng manggelung mintonaken dewe kramanira kang
Sang mitraning asta aning asta Yai kula wonten dawuh Koko Prabu gandeng sak mangke Koko Prabu badhe ayonan kaliyan Petruk Kantong Bolong Sumawana Bagok mugi wonten sukalelaning penggalih kula ing badhe ngemutaken dhateng Koko Prabu Mandura sampun ngantos murub mubal kanepsanipun mekasan sak mangke dados pasuruhan kan Panakawan Koko Prabu mugi-mugi sak mangke Koko Prabu Mandura saged kersa andhar menawi sampun paduka dawuhaken Koko Prabu dawuh Koko Prabu Werkudara nggih Siadi matura munggo sapa ingkang bakal ndak paringi pustaka Jamus krana kakarone padha-padha abote Koko Prabu Ndarawati kelawan Semar lamun ingsun timbang kabeh sak traju lan sak bobot wah aku percaya marang kabijaksananing barep kakangku lan aku percaya kelawan ingkang mbok temtokake bakal mbok paringake kelawan Semar apa Kresna kuwi kabeh ana purbawasesaning barep kakangku Koko Prabu menapa mboten langkung mrayogi menawi paduka tumuli minggah wonten ing sanggar pelanggatan lajeng minta dhateng Sing Gusti ngakarya jagat samangke supados pikantuk wenganing Jawata Koko Prabu Dimas kadangipun ngakang ya iku luwih prayoga mekaten Koko Prabu kamangkono Werkudara budhana kang padha siba jeneng Sunarsa kundur ngedaton ya ngestake dawuh kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas kadangipun ngakang ya kok wisanggeni maya Wisnu Pratenda wisanggeni maya Wisnu Pratenda gong kok sing maju kok dudu Sinuwun Mandura sapa anak-anak Pandhawa ora pangling kae Ndara Gatotkaca Ndara Antarja Ndara Antasena sajae didhawuhi karo Sinuwun Mandura yen awake dhewe dianggep luput tumrap negara Ngamarta wis rasa susah rasa sedih aku sing mau wani nandingi anak-anak Pandhawa tak lakonane to kowe wani ngopo wedi pokoke nganggo tekan kene rembugan sing apik-apik nek ora kena dijak rembugan apa boleh buat lah iya awak dhewe wong cilik ora kena didak-idak sak teruse wong cilik landesane bener sapa wae sikat truk ya manut karo kowe kok
kebapak keparanggul mungguh ngayuda kebapak bawat nyobentar bawat nyobentar kebapak nyomungguh ngaloko Durantasena Durantasena iya Petruk iya Bagong enten apa kok pasuryane kaya duka aku didhawuhi dening Siwa Mandura didhawuhi dening Prapak di Baladewa kon goleki kowe nek pun ketemu nek wis ketemu aku kon bondo tanganmu kon ngerincung sikilmu ngandel ora Baladewa iki arep ratu ning seneng ngapus-apus ya kae hooh mesti iki kuntul dikandhake dandang dikandhake emprit ha iya lakon sak nyatane diceritake beda karo anak-anak Pandhawa men anak-anak Pandhawa nesu awake dhewe nek anak-anak Pandhawa nesu awake dhewe Ndara Antasena Ndara Gatotkaca Ndara Antaja ben gelem ngrangket awake dhewe penyakit tenan kae Baladewa piye Kong wis diwangsuli wae nek jane aku kandha karo kowe ya Truk nggih aku ora tekan atiku mergo kowe iki tau tate ngomong karo aku kowe tau tate ngudang karo aku oh nggih lah terus aku tak takon karo kowe jane masalahe apa nah iki cah apik iki arep rada gendro ning apik iki nek tak omongane Truk iya omongane jan-jane niku kula kalih Petruk mboten salah Raden Ndara lah kok Siwa Mandura dawuh karo anak-anak kon nyekel karo kowe mergane nika pancen wonge sarak ngoten Sinuwun Dwarawati Sinuwun Prabu Baladewa rawuh teng negara Ngamarta ya wigatine ajeng nyuwun ngambil pustaka Jamus Miang Jimat Limasada merga negara Dwarawati ketaman pegebluk oh ngono terus kula kalih Petruk teka niku dikongkon bapak merga bapak kepengin bangun kayangan nika ateges uripe para kawula sak negara Ngamarta niku embane urip teng kayangan kebak karukunan kebak unggah-ungguh kebak tata krama kamanunggalan ning syarate Pandhawa kudu rawuh teng Karang Kadempel sareng kalih pustaka Jamus Miang Jimat Kalimasada terus geger piye padu antaraning kula kalih Prabu Baladewa lho kowe wani karo Prabu Baladewa lho canggleleng padake kula wani merga kula bener kula ndakwa Sinuwun Dwarawati niku nuwun sewu panjalmaning mungsuh ing atase negara Dwarawati niku dilenggahi Prabu Kresna titising dewa kok taman pegebluk niku rak impossible wah bahasamu lho niki teng sekolahane impossible ki apa Gong odol cengkulmu melacot impossible ki tidak mungkin lho ora bakal kelakon ora bakal kelakon to nggih mboten iya aniku dadi dukaning Prabu Baladewa wanur malih jalanan Bagong dapure kaya ngene kula dunekke kere dunekke ra duwe dunekke wong wis pokoke entek amek kurang golek ning kula ora masalah kula dunekke kere ra apa-apa bareng nyandak Semar lho nyandak Semar piye Semar eno Baladewa muni Bagong saiki kowe bali kandhara bapakmu kon ngilo karo cengele kon ngilo gitoke ming Semare kok bangun kayangan iki terus gablek apa Semar ki wong ora duwe Semar ki wong melarat aku dadi sak kepenake dhewe ngunekke sak kepenake dasar digoleki apa-apane terus dipangan wae wis digoleki lomboke ya wis ora ana kok omong kok iso nyember tekan dindi to anake kok diwaku-waku ora dek dimplok kene iki le ndelokke melu ngelih oh caiten ora nah Semar dunake ngoten niku aku lho nesu bapak kula niku sing kula ajene lah iya saniki coba kula tak takon karo sampean takon apa upamane sampean niku ketemu karo wong niku unek-uneke bapak sampean Antasena kuwi anake Werkudara kae wong dlogak-dlogok ora iso basa ora iso ndodok kene ning kamar mandi piye jajelen nek ora iso ndodok lara ora atine wong mau tak jotosi mergo ngino bapakku padha aku ya mbelani bapak wani karo Baladewa niku mboten kok mbelani sapa-sapa oh lara-larae ngono to heeh anu iya
anu nggih. Wah, untung kowe tak ajar. Untung ada saya. Nek ora ngono mesti kowe tak polo mergo aku wis metu padha dawing Siwa Mandura. Terus piye iki? Aku ora iso nyegel kowe. Aku ora iso nyegel terus piye? Akae kakangmu ae Gatut Kaca karo Antarja kae piye? Nek tekan kene aku diajar ya, Tru. Mesti modar. Ki piye kuwi? Nek pancen sampean niku benerke kula ya aja mung meneng wae, ning belani kula. Ngene bae. Tak bilani, ning aku belani salah siji. Salah siji piye? Engko nek Kakang Garwaca tekan kene arep nyekel karo kowe wanenono. Waduh, wani ya ilang ndase tenan. Bagong wani karo Garwaca potol ndasmu. Wah, terus diganti pucukan rek. Tenaming tingil-tingil. Ora aja kuwatir. Aku ngewangi karo kowe ning aku tak ngewangi Petro. Carane aku manjing ning awake Petro. Wah, mbok kula mawon. Moh. Ora sedeng awakmu. Sedeng mawon iki melar awake. Moh. Petruk wae. Engko soalé kowe iki wonge gleleng kok ndak tok nggo ngopo-ngopo. Tur dasare kowe iki wonge clemer. Mun aku mlebu ning awakmu kowe pinter, kowe digdaya tok nggo nyopet ning pasar malah aku sing kewirangan. Alah. Saiki wis ora. Nek mbiyen saiki wis ora, saiki mung sok ngutil. Ayo padha wae ora. Aku tak manggon ning awake Petro. Mun Petro Kakang Garwaca tekan kene, Petro arep dicekel, kowe arep dicekel, pasrahke Petro. Ben Petro sing perang karo Kakang Garwaca. Walah, mbok kula tak gleleng sekali-sekali wis. Mlebu teng mriki, kalau bleng mantan kula dimong sampean mlebu teng awak kula, wah kula gleleng. Moh, aku ndelok potonganmu ki ora seneng. Kuwi soalé wong gleleng ku ndak tok nggo sing aneh-aneh. Pun Den, kowe mlebu mriki. Kok tak gleleng yo. Walah, alah Tru, mbok yo. Aku ya, Tru. Lah, Durantasena karepe ning nggon aku kok. Kok aku Tru. Emoh ya ben ning kene kok ya. Wah, kowe iki kula mawon, Tru. Emoh. Awak kula anget. Ya men awak. Penak teng awak kula. Emoh, aku tak ning awake Petro. Tru, nun ngampet ambegan. Petro sing ngampet ambegan udu kowe. Walah, Danu. Kowe banci ndek banci ladan. Oh arto irane apa-apa aku ora manut, mbok aku arep mlebu ning awake Petro. Ngampet ambegan, Tru. Nggih. Titi prani manganak anong ari cotha. Mbak lumembak lamun mambeng lero mbak ing samudra hanglo. Oh. Kok ya iso maslep ngono ya, Tru? Ah ya Durantasena iki ayampu kok, Tru. Nun. Wis kowe nek wis tak nggoni ngene iki kowe ngopo-ngopo iso kelakon, tur kowe dadi satriya digdaya. Kowe dipateni ra iso mati, dilarani ora ngrasake lara. Wah, dem gleleng tenan iki ta. Terus kula iso napa mawon? Iso ambles bumi, iso mabur sakarepmu saka dayaku. Weh. Ding. Modaro. Ora iri to, ora iri apa? Kudune iso kabeh ya iso kabeh. Antos sendok. Antos sendok ki boros kae bakmi ya gelem, kae go goreng ya entek. Ya unek-unek Durantasena ning ndro awakku ora krungu. Wis ben wae. Kula tak njajal ambles bumi nggih, Den. Yo, ambles bumi. Carane pripun? Ngampet ambegan terus ngelikar. Ho! Wah. Halo. Ding. Ah, pujak-pujake jegluk sapi tang ndasmu. Wih, ra elek ta pujan-pujan ya men. Jedul. Ah, nek mabur sikile gedruk lemah ping 3. Weh, gong. Ki lho, gong. Wah, jan waduh. Wah, siple liwat kos-kosan. Golek kamar mandi sing ora ana gendenge. Tolong difotoke, Tru. Fotoke dengkulmu ora. Oh, medun, iya. Oh, apa kuwi?
Aku mentru-tru kowe. Wah, anggere ndara Antasena ora gelem ngomongi aku titenono. Iki jenenge Mbak Cindhe Mbak Cilatan. Petro. Kae tandangi kana. Ana sing sampuh kana. Potol ndasmu. Apa kok juru muja-muja kelak? Elek kok elak. Muja-muja elek. Pripun, Den? Petro, aja mlayu aku bakal nemoni karo kowe. Rikata tiang Gatut Kaca tinon mapak karko suta tekapira Kresna parta maneher saktine ing ujaran wang-wang. Ndara Gatut Kaca, iya. Kok rawuhipun kok sajake sumengka tur nawung duka. Petro, Nun, ya takoni kowe jujur. nggih. Kowe wani harus Mandura iya. Mergane sing wani dudu kula ning Bagong. Bagong adimu kenapa ora ngandani? Bagong niku dikandani wis angel. Mula aku diutus dening Kanjeng Mandura supaya nyekel karo kowe. Yen kowe bangga bakal tak rampungi. Yen kowe ora manut aja kelakon dosa. Aku mentolo karo kowe. Jaja muntap lirik netap duka yayasinipe. Netra kocak ngundarandir. Malang kerik loro kabeh ben kaya teko. Sampeyan ajeng nglarani wong tanpa dosa, Petruk ora luput, ora kleru. Merga sampeyan nuruti karo kekarepan Sri Prabu Mandura. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Ajeng nenjak napa sampeyan? Tak turuti sagedhik sampeyan. Wani karo kaca Sing tak wedeni apamu? ora minggat aja takut tak potol ndasmu. Wah, iso motol sirahe Petruk meguru karo kowe 20 taun, Ndara. Nuwun sewu, Den. Kula mboten ajeng ngantem sirah. Modar kapamupun dipotol mawon. Glelenge ra jamak-jamak. Mampus kowe. Wis ora bakal iso nglawat kowe. Ayo sambato. Ajeng dinampake, Ndara. Potol sirahmu. Potol wis. Oh, anggap kowe apa? Pun dipotol mawon. Iki Kakangmu Bagong. Sengit aku. Glelenge ra jamak-jamak.
Aduh mati kula Den. Sambato. Den niki mboten kenceng-kenceng nyekel niki ora kenceng-kenceng niki. Niki gulune melintir niki. Ya wen. Tak bablaske tak pelintir tugel gulumu. Pun derek mawon ajeng mang tugel. Mangane men diplintar-plintir ngene iki malah lara pedes. Pun ya ditugel. Mati dereng aku. Pun monggo mang pateni mboten apa-apa. Sabato. Arep aku kudu ngakoni yen to aku tegel karo kowe. Marang bapakmu Semar lakonane. Aku ora bakal wegah. Ning sing wigati wis tekaning pati mundi ngemban dawe Kanjengmu Prabu Baladewa. Mesti aku bakal entuk pangalembono. Oke semute to kene iki pun. Pindah kene ahli mati ndak dirubung semut. Wetan. Iki ngopo iki? Dan genti aku. Aku ya pengen pentas ya, Tru. Ayo pentas kok dadak aku doyok-doyok marang sang jero metu e. Ayo ta. Piye karepe ngopo? Genti aku ora petruk terus. Masa aku mengleren disen-isen karo masyarakat. Bagong gleleng ra iki kalah gleleng karo Petro. Ning janji. Nggih. Ora nggo gaya lho. Mboten. Ora kudu minta elek. Mboten. Ku anggere sapa pasar tak kentes ndasmu. Ora. Yakin sumpah. Tenan. Ku anggere mboten saden kula mawon. Petruk, kepruk wartu ndasmu kok. Iki ngopo ya ora? Ora arep dinggoni Ndara Antasena kok mboten samboten sam. Kok iki ngopo e? Mbok gentinan. Ya. Wis ngampet-ampekan. Ning janji tenan lho. Aja nggo minta elek. Ora sak mlebu ning awakmu. Ora tuku minta elek ajar dhewe iki. Wanggering iki aku krasa itu minta elek ajar. Agak wis lan jeblok wetenge. Ora bengok-bengok to kok. Wah iki kene ngampet ket mau ora mlebu-mlebu. Mangkel aku. Goleki kok angel. Wis gak wis? Iya. Ampet-ampekan. Wis tak mlebu ning awakmu. Kon merem, Gong. Aku tak mlebu ning awakmu ya, Gong. Nek aku mlebu ning awakmu, aja nggo dolanan lho. Nek nggo dolanan awas. Ngono wae ya, Gong. Mergo aku wegah nek kowe ndeng gaya aku wegah, aja nggo sombong, aja nggo umuk. Ora. Wis tak mlebu ning awakmu ya, Gong. Nganti kepentut-pentut ora. Lah tasane endi? Ah wis mlebu ket mau. Ha sing ngomong ki mau? Aku. Oh setan e. Kok arep pedhot-pedhot napase. Tok. Gus, Ngopo? kok ora iso ambles bumi? Lah wong aku iso omong nek ambles bumi iki manteng pangestine ngampet-ambegan. Oh iya lali aku. Ceniningan kuwi jenenge kesusu ora. Wis. Gong, tak ajar lho kowe. Gong, iki kok diditerke. Kapora kowe. Kok tak antil tenan iki, Gong. Gong iki kok dibleseke sak dodo iki lho. Gong, ayo kowe glelengo saiki. Oh titenono kowe. Penyakit ora. Diumbulke saka ngisor. Kapok kowe. Kene jedul. Mabur. Jias tenan iki. Grimes po ya? Kok tetes-tetes iki? Ah, setan to. Wanjal maning jajalanan tenan.
Udane truk rak. Oh kowe ngipat-ngipatke kowe kok. Sisane mau ora. Mbok medhun, mah. Penak mabur. Mbok ganti, Gong. Kowe tadus terus kali neng kali karo aku sesasi kepungkur kok sprene isih kuning. Arang diganti. Jiji ora medhun. Dung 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 jelek. Wah. Lho ora nggo gleleng to. Wing jajal kok gleleng. Standingi. Kurang sapa iki? Ndoro Antarja. Siap. Ajare terus. Iya. Wah, tak ngaso genti aku. Kaya es tehku ora dombe lho. Ora. Kowe iso lancang es tehku barang dombe. Ayo, amos Suramarata, Jayamarata imbang yen padha-padha. Iblis lanat pamer arep ditemoni kok malah ambles bumi. Mapokmu kapan? Apa sing ambles bumi ki mengko tok apa? Aku saiki gleleng. Hah? Aja kok ambles bumi. Mabur. Aku iso. Weh la edan. Ora edan iki tenan. Mentas meguru anyar. Wis lulus. Iya pancen kowe meguru anyar. Heeh, arep apa? Kowe milani Baladewa. Dasar Pranayata, goleki Petruk. Hah? Goleki Petruk. Petruk ora ana, Petruk mulih. Kowe aja ndelikke Petruk. Kowe ndelikke Petruk lak katutke dosane Bagong. Walah, kowe kok dadi omonganmu atos kaya ngono to, Jaja. Jo sapa? Jenengmu Antarja kok kon ngundang sapa? Kon ngundang Antar. Hah? Tundang Jaja nesu. Petruk wani karo Siwa Mandura, kowe ya wani karo wong Mandura. Manut tak bondo tak tak krincung sing tak rangket leboke Pakunjaran. Wah, kok le mayir. Rangket leboke Pakunjaran. Ora ngerti kadegdayane Bagong kowe. Ora ngerti kapinterane Bagong apa piye? Sawangan, Jo. Sawangan. Deloken. Oh iya. Kuwi la edan. Ora edan iki nyata. Hah? Kon jedul, kon jedul. Wah. Mabur apa oke? Oh, piye? Kon nimbles apa piye? Rampung dening aku kowe. Ya nek iso medun. Ayo iso munggah kok ora iso medun. Padake ora. Lho, aku nek medun alon-alon kok. Lho, gleleng to wadhake. Ayo arep ngejak apa? Nyembur tak kembari nyembur. Ambles bumi tak kembari ambles bumi. Mabur tak kembari mabur. Ora bakal aku mundur sejangkah. Hah? Ora sampe cicil kowe. Sawan legane ngati. Hup. Kok wis ra mandi ya? Oke, mbok menawa lemahe lagi atos. Ra masalah, tontonan iki. Kok ora mandi kabeh ya? Ayo, harmoni piye? Harmoni piye? Wah, cilaka iki. Iki mesti Antarsena ngapusi aku iki. Wah, lha nek ora. Oh, ngandel ora. Iso nek metu ki omong. Aja meneng wae. Metu ki muni wis ngono. Nek meneng wae kene ya radong. Aku wis apal kowe iki anggere tak njingi mesti gleleng. Mula aku wegah nek ngenjingi karo kowe. Wah, diwasar go gayae. Mundur kono. Mundur. Kakang Antarja tak rampungane. Wah, iki rame iki. Kakang Adi siji mbelani Baladewa, siji mbelani Petruk, gelut rame.
Nduro. Nang sapa ya, Tru? Ambu. Ndit pira? Ndit pira? Lho. Iki arep ngejak apa ya? Ndit pira? Aku bapak nang sangon selawe kok. Padha, aku yo ndit selawe. Kowe nyekel sapa? Lho, iki edan iki. Aku manut kowe sapa? Aku. Aku wis sing tuwa. Yo, aku Ndoro sing tuwa. Padha, aku yo iya. Wis ra sida wae. Jemet iki ora. Tiwas mempeng Dimas Wantasena. Kang, ora kok aku arep ngewahi karo Ponokawan ora. Ning aku mau wis jagongan karo Petruk, jagongan karo Bagong. Jane sapa sing diketikake dening Siwa Mandura mau ora bener. Aku malah benerke Petruk karo Bagong mergo dheweke mbilani karo wong tuane. Dheweke mbilani karo bapakne Semar. Tur gegayuhane Semar kuwi pancen luhur. Gegayane Siwa Nayantaka kuwi apik. Pengin bangun kayangan ning negara Ngamarta. Mula nek Kakang tetep arep mbilani karo Siwa Mandura, mungsuhe udu Petruk karo Bagong ning aku. Kuwi inget sak apa aku manut. Ayo Jo, berbicara Jo. Bagiamu Jo. Kok ngrasa melu-melu Mandura. Ana melu-melu tak ajar dhewe kowe. Nggih. Kok bali, Gong? Arep diajar dhewe aku. Malah ngrekoso engko. Seneng kene wae, Truk. Rasa melu. Nah, ngendel ora? Setan ki. Wis tak omongi nek es tehku kok dientekke. Ala ya wong isih apa kari prongkolane. Ya kene tak mung nggo mut-mutan ra ya lumayan. Wis prongkol kok nggo mut-mutan ngono ya Dimas. Ya. Saiki aku mung kari manut. Sampeyan ngejak piye aku ya wani. Mergo aku mbelani Ponokawan. Tur to sampeyan kudune ngerti, Kang. Sampeyan ki tau tate nampa pangudange Petruk, tau tate dimong karo Bagong. Kok mung perkara kaya ngono kok sampeyan nggugu karo ngendiganing Siwa Mandura. Terus sampeyan arep mentolo karo garing karo Bagong utawa karo Petruk. Ora ya malah saru dinulu to. Kawula sak Ngamarta iki do ngrasani kabeh nek nganti sampeyan ngajar karo Petruk karo Bagong do ngudarasa kok do ora ngerti males kabejianing Ponokawan. Kok mung perkara diwaduli karo Sinuwun Mandura kok terus mentolo karo Ponokawan. Nek cara aku isin nek cara aku. Mula perkara iki rasa dadak digawe angel sampeyan ambles bumi wae. Monggo nek kepekewo ketemu karo Siwa Mandura, ambles bumi tak kancani ning jero bumi rembugan karo aku. Wis ngono wae, mbangane kesuwen. Iya Dimas, iya. Tinimbangane mengko sampeyan malah konangan Siwa Mandura ditakoni pira-pira sampeyan rasa wangsulan, tinggal lunga, tinggal ambles bumi. Siwa Mandura ora bakal iso nusul ning jero bumi. Iya Dimas. Bala Dewa Narpati Tuwin Ares Swara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon marang Dyabanon sinawi wah panusmaning jajalan surtaning bawana iblis lanat. Wah, Petruk kentong bolongso ngewawake nata Mandura Prabu Baladewa. Petruk, Bagong ora bali saka negara Ngamarta, gretel nengko lemput dadi bumarang. Prabu Sinuwun Mandura nesu kok. Bengok-bengok. Petruk kantong bolong ora gelem bali nang karang kadempel aja takon dosa gretel nengko jeblok wetengmu. Terus aku tak maju le, kowe bali. Nek bapak takon omong. Nek Petruk ora bali 3 dina tekane seminggu kok nyelameti tekan nyewune. Pesenane aku mudar. Terus ora ngono lho, Tru. Kancaku sapa?
Ha isih ana gareng kok. Gareng iki nek dagelan ra kompak karo aku. Mesti kobong. Wis ora Gong, aku wis tak niati tenan. Rasa ndak tok gundele, rasa ndak tok piye-piye iki. Minggiro. Tak lakonane le, aku ora wedi harus Mandura. Ming aku njaluk tulung karo kowe. Tulung apa? Golekno gaman. Gaman kok apa? Gaman nggo nandingi Prabu Baladewa. Oke, ya. Saentuke kowe tak sileke bakul degane. Ya wis ra. Ora apa-apa. Ngati-ati ya, Truk. Mulya kok. Apa sing kedadiane negara Ngamarta ki aturno Bapak. Aku percaya Bapak iso mene pepadang karo aku karo kowe. Ya, ning sing ngati-ati. Ayo, amuk iki metro gantong bolong legane iki. Panusmane jajalan ati iblis lalat. Iki Metro iki. Nggih. Wah, kowe wani karo Prabu Baladewa. Nuwun sewu mboten kula wantun ing kepepet. Wong niku nek kepepet wis nekat. Monggo nekat niku wis ora ana ukurane. Wong nekat niku karo sapa-sapa ora bakal wedi. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Ketiban Kyai Nenggala, Alugara iki pamunahing satu sekti tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Wis, iku tau nggo nyolong degan ping 3 ra konangan. Padha ampuhe mati terang aku, mati sampe mati. Kang mitraning astaning asta. Yayi. Kula nyuwun pangapunten. Liripun kados pundi dene Paduka paring dawuh mekaten, Yayi. Krana Petrus sampun boten saged dipun ndhakaken, Koko Prabu boten saged dipun lermaken kanapsanipun wekasan ngantos dados dardah antawisipun Petruk kaliyan Koko Prabu Mandura. Wekasan Petruk kenging Kyai Nenggala kendhang kapracondhang kontal kaprapal mboten dipun mangertosi wonten pundi dawuhipun Petruk. Koko Prabu mestinipun mboten mekaten dumados sing lelampahan krana Petruk menika ugi panakawan Paduka piyambak. Menawi ngantos Kakang Semar Wuning lelampahan menika tumuli murina dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu tuwin para Pandhawa sinten ingkang badhe saged amenggak dhateng Kyai Semar Badranaya.
Mila babagan menika kula nuwun sewu paduka Kanjeng Koko Prabu nggih kedah saged ngrampungi babagan Petruk anggenipun kenging Kyai Nenggala Kendhang Kapracundhak. Nuwun pamunten Yayi. Ngantos keladuk kula mboten saged mepermubal babaling karepson satemah kados mekaten lamaning kedah sinandhang. Menawi ngaten sakmenika ngaten kemawon. Kyai Prabu pasrah perkawis menika dhateng Raka ing Ndrawati, kula mboten badhe selak, kula anyagahi. Kesagan paduka Kanjeng Koko Prabu, namung kemawon kula nyuwun ngampil pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Supados anambak rengkaning raja. Pusaka kula beto wangsul dhateng Negari Ndrawati, mangke menawi Negari Ndrawati sampun ketingal padhang. Pusaka tumuli kula kunduraken, tumuli kula badhe ngupadi dhateng Petruk wonten pundi Petruk Kantong Bolong, Kyai Prabu Ngamarta. Manggat Kurda Surma Pangga Wagut Katinyoma Wukyat Iro Wang Om menika saestu Koko Prabu kula nuwun sewu menapa kula nate dura kaliyan kadang-kadang kula para Pandhawa menawi titula mekaten kula namung ndederek Koko Prabu monggo pustaka kula aturi nampi nanging menawi mangke Negari Ndrawati sampun ketingal padhang kula aturi ngunduraken pusaka tumuli angupaya wonten pundi dunungipun Petruk inggih ngestaken dawuh Koko Prabu nggih kula nyuwun pamit rumiyin lho nendi wonten Negari Ndrawati Gosik lha aku tok tinggal ning Ngamarta iki Koko Prabu minangka tanggelan mangke menawi Negari Ndrawati sampun ketingal padhang tumuli kula wangsul dhateng Negari Ngamarta nganti Koko Prabu kondur oh ngono inggih tenan inggih saestu ya to yen pancen kaya ngono pun Kakang Mungkari manut Kyai pusaka tumuli kaparingaken kula nyuwun pamit Koko Prabu monggo kula aturi nampi pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada Koko Prabu Trisang kapirang rinangkul kinempit-kempit dosang reknaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang kutu kering Setyaki wonten timbalan lah kok ora kaya adat sabene barang pun Kakang Prapta negara Ngamarta mongko adat lupiya ing wis kelakon mesti entuk panembrama saka kadang-kadang para Pandhawa lah kok dadi Kyai Prabu Puntadewa Werkudara Janaka sajake kaya kaget penggalihe prapun Kakang Prapta ning negara Ngamarta Koko Prabu nggih wonten menapa sik aku tak takon apa ana sing keri lho ing ketinggal menapa Koko Prabu Kuseta lagi wae kelakon Kyai Prabu Ndrawati iki nggawa pustaka Jamus Lima Sada mboyong pusaka Ngamarta kinarya tumbal wadaling negara Ndrawati lah kok ora nganti tulung kedhaping paningal kok wis bali meneh-meneh Raja Ngamarta iki janjane piye Kresna piye kowe aja kaya ngono kuwi bingung marang penggalipun Kakang Setyaki wonten jam candhak saiki nggih paringipun ketok yen to Ngamarta ana Surya kembar tegesipun wis kowe ora usah dadak melu rembugan Yai Aji kula nyuwun mapunten paripaksa kula mboten munjo atur nasa paduka Yai Sami Aji Dara sing gedhe pangapuramu ya Dimas
Pun Kakang ora ndangu lawan sira Yayi Werkudara, ya mung sing tak dangu adhiku panengah si Arjuna. Merga Wisnu kuwi binelah dadi loro. Ingkang separo mapanane Andana Tandrawati, ingkang separo momong marang jagating kadang-kadangku si Arjuna. Mula Janaka karo Kresna kuwi loro-loro ing atunggal, ing ora bakal bisa dipisahake. Kaya godhong suruh lumah kalawan krepien dinulurse jero panin grigit tunggal rasane. Arjuna wonten dawuh. Mara gage sawangen. Sing nggawa pustaka Jamus Limasada kuwi pun Kakang apa dudu nanging aja nganggo netra lahir, nanging permana jati netra batin. Sawangen. Kresna aku apa dudu Janaka? Koko Prabu ketiwasan Koko Prabu. Koko Prabu mboten nginten babar pisan bilih negari Ngamarta kedatengan telik Mangindrajala. Ingkang mimbu paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang dusta pustaka Jamus Limasada. Werkudara. Si Adi mireng to? Dudu caping nata Ndarawati nanging ature adimu Arjuna sing nggawa pustaka Jamus Limasada kuwi dudu aku Werkudara. Nadyan sing guneman Janaka ngandhake sing boyong pusaka dudu Kresna. Nanging Werkudara ora nate diapusi karo paningalku apa sing tak sawang kuwi sing kasunyatan sing gawa wujude Kresna bali lan orane ya saka kowe dudu saka wong sapa-sapa. Janaka mau guneman piye? Janaka mau guneman piye? Ingkang beta pustaka Jamus Limasada sanes kula nanging maling ingkang mimbana Tandrawati. Wah, setan las kok arepe dhewe. Yen perkarane kaya ngene iki bakal angel diudari. Perkarane kaya ngene iki bakal angel diwenehi pepadang. Mula borong karo Kresna. Bener ucape Werkudara, ilange saka kowe baline ya saka kowe mbok ora weruh. Setyaki wonten dawuh. Mengkari kowe, yo mbok ngunek-unekke aku sisan. Mboten kok Prabu panjenengan niku semban kula. Arjuna wonten maring adhawuh. Mula Semar ki aja tok gagapi nganggone panu penggalih lahir, nanging nganggo batin ingkang jlimet lan memet merga Semar kuwi samar. Inggih. Semar nangis kuwi durung karuan yen to atine sedih, Semar guyu kuwi durung karuan yen to atine seneng. Mula ora iso digagapi nganggo nalar lumrah. Inggih. Semar ngerti yen to negara Ngamarta bakal ana mendung kang dadi udan. Ingkang budidaya mayungi aja nganti udan mau tiba, nanging wis kebacut tiba. Arjuna wonten dawuh. Ayo tak kanthi ning Karang Kadempel. Nyuwun pangapura kelawan Semar Badranaya, sakreh dawuh Kyai Semar, kowe karo aku kudu Kestupada. Sawawi Koko Prabu kula nderekaken. Naraina smobang mangaruna ati netrane nganggo rapo. Kene dungane engkong lirwawa sing bine panca. Pepetoking ayam ana mrak manguwuh ing bagagan mangsuli kandha ing ajeng kelora petruk kantong bolong. Aku mau kontale awakku kuning kok saiki dadi jambon. Wis duwe penata wayange sing siji masuk ngangin, sing siji waton jukuk wayang. Buta ngendi iki? Kaget ta. Yo ngalah kok nganti tiba ning tengah ngalas kene iki. Piye kuwi?
ngrekoso uripku mbelani karo Bapak Semar malah kena nenggala ora mati ning kontal adoh banget gelek arep mulih piye kanane kaya malah diparani sing bau reksa. Petro, Lah tenan to. kowe kok neng alas kene. Aku njaluk gedhekmu setetes daging setampel. Utar aku. Petro aja nangis. Kowe kok wedi karo aku, kowe pangeling karo aku apa piye? Mboten pangling wong ya ora tau ketemu. Kowe tau tate srawung karo aku. Pirang-pirang abad kepungkur nalika menungsa durung mudhun ana ing jagat. Menungsa urung ana ning jana luka sing ana bangsaning jin. Kowe tau tak kula wenthah kowe lali karo aku, Petro. Mangke riyen to sapa ya pirang-pirang abad sing arep ngeling-eling ya piye? Kowe jenengmu mbiyen dudu Petruk nanging Pecruk. Kowe ditekel Semar ditututi awakmu tumuli dipek anak karo Semar. Astagfirullah. Bapak lo? Iya. Aduh Bapak. Aduh sampean. Iya, Petruk. Kok sandangane kok apik-apik? Iya, aku saiki dadi dewa. Wee. Dewa? Iya. Welah. Dewa tukang napa? Tukang resik Karang Kawidodaren. Oh alah Pak Bon kok nemblene. Ya ning aku dewa. Nggih, waduh. Lah pripun? Aku ngerti kowe sedih. Sedih kula napa nek pancen kula sampean dewa? Kowe kena nenggala kuntal neng kene. Pustaka Jamus Klimasada ilang ya ora? Nggih. Lambe atimu ya aku ngerti. Ati kula kepengin pripun? Kowe kepengin nemokke Pustaka Jamus Klimasada. Tumuli bali ning ngarepe bapakmu Semar. Mestine ngoten. Petro, Nun. tengah alas kaya ana sendang jenenge Sendang Malih Warna. Terus kowe nyemplunga sendang aja wujud Petruk, ngene ora wujud Petruk kowe bakal tak wenehi dalan ketemu karo bapakmu meneh Petruk. Mbok dadi ki wong bagus apa piye? Dadi kok wong tuwek kaya ngono. Dadi wong bagus ngene ana sing kepencut malah masalah. Wis ngene iki wae Rama. Ya, kowe nganggo jeneng sak karepmu. Aja lunga-lunga saka kene dhewe neh ana ratu teka. Sinten? Kowe apal karo ratu mau. Tulungono Petruk tak nehi kekuatanku kowe bisa digdaya Panakawan. Ngaturaken panuwun Kanjeng Rama. Wah. Minggir. Nggih. Ora usah sok nrondor-nrondor sikile pincangé kok. Dhisik-dhisik. Iki si Danar mampir warung ora? Lho, mampir warung apa wong golek jago kok mampir warung? Weh lah, niki wis wilangan 1+1 sama dengan kalih alias ngelih. Ngelih sakaremu mudar sakaremu. Wah. Juragan kok kaya ngene. Ndi sing arep dinut? Panakawan menengo aku tak ndangu karo wong sing ning tengah alas iki. Koko Prabu.
Pados jago kok wonten tengahing wana kok sik to. Iki sapa iki? Ana wujuding piyai sepuh ngadeg ning tengah alas dhewe. Kowe sapa? Menawi panjenengan dangu kaliyan kula. Kula pun Demang Pengeluaran. Lho. Janaka punten dawuh jenenge Demang Pengeluaran. Bagongan jenenge Demang Pengeluaran. Wes cekor kuwi. Ora ana pemasukan babar blas. Demang Pengeluaran dasar kepara saestu sinuwun panjenengan sinten Prabu Kresna? Wih lah ta. Ngerti karo aku to? Ngertos. Menawi kalian kula tartuntu mboten ngertos. Ingkang wingking sinten Raden Janaka? Karo aku sing ora ngerti ya, Kang. Mbok menawa sing irunge kaya plentrong bolam jenenge mesti garek. Sing matane kaya ceplok andhok mesti Bagong. Ngawur lho. Sapa? Bambang. Bambang ora. Pengeluaran wonten dawuh kepasang yuk ya katuju inginu dinaku prapta ning mapan kene. Tak sawang najan kowe iki wong lumrah nanging sumunar cahyamu inggih. Aku njaluk tulung-tulung ngono ya. Perkawisipun perkarane mengko gampang ning sing baku aku duwe pusaka. Arane Pustaka Jamus Lima Sada digawa karo jenenge Dewa Kahana. Mongko wonge ampuh banget. Nek kowe iso ngrebut pusaka mau, kowe tak paringi bebungah. Mboten, kula nglampahi lelabuhan menika mboten ngantu-antu bebingah. Ning bakal tak paringi cobi bebingahipun menapa. Aku kuwi duwe abdi jenenge Petruk. Mati ya reng, mati wis jelas mati. Mengko nek kowe iso mati Dewa Kahana, bojone Petruk peken. Kabeh peken, omahe Petruk peken. Ya cikri. Ketoke padha-padha ampuhe. Sago ora sagah lenggah ingkang sekeca sinten. Koko Prabu kok gumujeng menika sinten? Ceniningan ora. Nyuwun pangapunten. Menapa inggih? Edanane. Kok saged wujud kados mekaten. Lah aku ya ora ngerti, mula aku ora mau kandha kaya ngono mau ning nggogroke atine. Dados menika niku. Iya. Iya kae mau ki. Oh. Iya. Sinten Tandara? Kuping mundi. Iki lho. Kuping karo ndas kok meh padha. Mosor. Wah, mosok kok mosor. Tenane tenan. Weh setan tenan kok. Jebule kok niku. Hei, arep dikandhani kok balik. Sing tak bisiki bokong. Oh, bokong wong lanang nggo apa? Hehe, njaluk ngerti ra? Urung. Iki tak kandhani kok malah ngandhani ora. Asline ya tenan kok. Weh, lah kepala didelok ya rek ya. Gugu karepe dhewe.
manus maning cacaratku ing lembut pustaka Jamus Lima Sada sarana alus aku ya luwih alus tinimbang kowe Dewa Kamala. Penemban kula menika ngantos bingung piye majeng perang mundur kawon lajeng nyuwun pambiyantu majeng malih perang kawon mundur nyuwun pambiyantu mbok samenika ngaten kemawon pustaka Jamus Lima Sada kula suwun kula kinarya piandel mbingkas para Pandhawa tampanana nggih nyoh tampanana. Ayo kowe ngaku Digdaya ora bakal menang karo Bambang Pangluaran hoyakan leganing atiku. Wah, aku karepe. Kowe lah kok cepet men. Lha niku nek temandang cekat-ceket tok. Yo tak tampa Bambang Pangluaran tak tampa nggih. Ning mbok yo nek labu iki sisan dos pundi? Penditane pateni sisan. Oh nggih, ngestokaken dawuh. Iki sing nyolong pusaka malinge iki kowe. Aku mung ngrebut pusaka sing maling kowe mati dereng kaya ajang iki. Wah, ayah. Oh, darbe. Hoppa. Ayo amo. Wah. Syukur nek kowe ijik urip. Lho iki sapa kok ngerti-ngerti muni ijik urip. Urip bae wong lengane isih. Omongane iki kok kaya omongan sing ngaku wis apal. Senengane mentake omongan wigati. Iki nek ora kowe tange kelakone. Ayo, aku sapa? Aku sapa dupak raimu mudhar. Kowe Petruk lho kok. Kowe kena nenggala kok ora apa-apa. Kula ya ora ngerti, Pak. Piye pustaka Jamus Lima Sada diasta sinuwun Kresna. Wis bali, empun. Lah kok kowe tiba saka Dirgantara didamu. Kowe gelut karo bakul trompet. Wah. Enak omong ya. Gelut karo sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada jenenge Dewa Kahana. Wah. Nandi wonge kaya karo gleleng banget Pak. Minggat trajange dhewe. Wah. Iki sapa weruh aku kok malah guyu terus dingonak-ngonakke. Panjen pinter tenan. Lemu golek sandangan endi? Lemu nyewa endi? Oh, apa dumeh cedhak Matahari Mall. Kowe mau ngidul rono terus tuku, ha.
Iki sapa? Ha, ora usah dadak takon-takon. Iki sapa? Aku Semar. Kowe pangling karo aku apa piye? Hop. Wah. Oh. Oh. Larak tenan. Nyuwun mangapunten, Kakang. Kula namung kepengin madosaken tedhanipun baju barat. Apa kudu Pandhawa? Bocah Sukerta iki pirang-pirang. Apa kudu Pandhawa? Mboten, nanging pengaremenipun baju barat menika para Pandhawa. Wah, panjen wis setan. Ayo bali. Ayo bali. Wadya balamu jak bali, sing lempoh digendong, sing picak dituntun, sing bisu dijawil. Ganggu gawe pamulangan kene aja takon dosa mungsuhe Semar. Kumbala geni. Nyuwun pamit Kakang, nyuwun pamit. Kanjeng Ibu sampun wujud kados mekaten. Dewa Srani aja mbok bacotake. Dewa Srani sing tunggu tanah Jawa wis ngamuk punggung Kyai Semar Badranaya bali ya mangane kewirangan Dewa Srani. Semar, kula wonten dawuh. Apa ingkang dadi gayuhanmu Pandhawa bakal njangkung sarta ngestu padha? Iya, Kakang Semar semono aku bakal rumaja kersaning Kyai Semar. Namung pengin mujudaken kawontenan ingkang tentrem, rukun, manunggal, tetunggalan. Sampun ngantos wonten ingkang wantun misah-misahaken negari Ngamarta. Sebab sampun manunggal dados tunggal. Iya, Kyai Semar. Purnaning gati sampun paripurna wit para madilan pusananipun. Kula namung mugi-mugi sedaya ingkang lenggah wonten ing mriki pinaringana karaharjan katentreman lan sempulur saged netesaken para pinter ingkang sakmangke saged kinarya cagak tuwaking negari lan sakmangke saged kinarya panutan dhateng sedaya kemawon. Iya, Kyai Semar. Sura Sudra Jaya ingkang rat suh berastut kaping ulah Darmastuti Rahyung Samya Makarya Rahyung Samya Pinanggih. Sekali merdika tetep merdika, Ndara.